Hikayatun utawi iki ku hikayat kang sawiji siji cerita. Wa min karomati Sayyidi Sultan Aulia Syekhul Qadir Jailani, sebagian daripada kemuliaan yang Allah mandatkan, yang Allah titipkan kepada Kanjeng Syekhul Qadir Jailani, siji dina anak wong ngimpi. Iki anak wong tuane wis ninggal, bapane wis meninggal. Innalillahi. Nah, selesai tahlil pitung dina, keimpi kenang anaknya. Keimpi apa kang? Keimpi iki bapane lagi berenang ning neraka. Waduh, lagi ngojai ning neraka. Ngap ngap deh. Keimpi kenang anaknya. Siapa sih ora sedih? Umpama kita, ya, wong tua wis ninggal, bareng digawe mimpi mengkonon, ya Allah, preme nolongin ane. Gitu tangi. Ngelamun dan mikirin ngimpi tekang subuh. Ora turu maning. Begitu beres sholat subuh, langsung deke teka marani ning Kanjeng Syekh Abdul Qadir. Radhiyallahu anhu. Penda karo Kanjeng Syekh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ana apa tong? Anu Tuan Syekh. Ya ana apa kula ngimpi? Ngimpi apa tong? Ngimpi wong tua kula, Kanjeng Syekh. Bari sedih, bari nangis. Emang klemen wong tuane bapane klemen. Ya Allah, Kanjeng Syekh, premen tulung ya. Dia premen atuh ngimpi apa sih ra bapane ra klemen emang e. Bubu kelelep, kelelep ning ndi? Kelelep ning neraka. Ya Allah. Kelelep ning neraka iya. Iya Kanjeng Syekh, Tuan Syekh. Kula krunya sedih, ora bisa turu, begitu tangi tegang subur bisa turu mikirin premen cara nolongin ane. Ya Tuan Syekh, tolong Tuan Syekh. Supaya bapakku lagi diangkat saking neraka. Kok. Ari bapak ira, elok milu pengajian orang ning majlis kene. Ya kok durung pernah. Ora elok milu pengajian ning majlis Kanjeng Syekh. Bukan orang milu pengajian ning majlis Kanjeng Syekh, bukan pernah hadir ning acara-acara pengajian ning luar. Ya buku orangnya. Sibuk baik ngurusi banda, ngurusi dunia baik. Ya Allah. Atau bukan pernah Bapak Ira ke pendak dah. Ke pendak karo kita, jari Kanjeng Syekh. Buku durung pernah. Ya Allah. Bukan dodok doang dah orang ngaji kan di majlis kene atau teka mau mengandong. Buku durung pernah. Buku kesel baik ngedengong ngaji kunnya. Atau bukan pernah dodok atau pernah ke pendak ning dedalan dah. Jere Kanjeng Syekh, jere itu anaknya durung pernah Tuan Syekh. Atau pernah lewat ning arepan majlis kene, ning arepan pondok iki. Durung pernah kaya nema. Jere iki anaknya engkau kok. Pernah Kanjeng Syekh. Pernah. Iku leba apa kun Bapak Ira lewat? Nah, leba iku ngudang onta, ucul ontane. Jadi deke ngangon onta. Abdi cangcang ucul ontane. Jadi ontane melayu lewat madrasah Kanjeng Syekh. Lewat majlis Syekh. Ngudag deke mah lewat ge ngudag onta dudu lewat niat arep ngaji. Lewat doang ning arep majlis Kanjeng Syekh karena ngudag onta. Ah ya wis tonggo nih. Jadi Kanjeng Syekh. Kanjeng Syekh langsung manjing salat munajat ning Gusti Allah. Ya Allah, jadi Kanjeng Syekh Gusti hampuraneun. Muga Gusti ngahampura dosane si wong tuane bocah iki anu bin anu. Karena apa? Deke seumur hidupe pernah lewat ning majlis iki walaupun ngudag ontane sing ucul. Ngejaluk Kanjeng Syekh langsung munajat ning Gusti Allah, ngejaluk pangampura genah wong tuane bocah iku. Wis beres, jere Kanjeng Syekh wis balik siram rana. Balik. Wes ceritane balik deh. Bengine keimpi maning. Keimpi bapane alhamdulillah wis mentas saking neraka. Jereb iku anake, "Bah, saiki ora kelelep maning. Alhamdulillah sebab barokah doane Syekh Abdul Qadir. Saiki tong
salamaken ning Kanjeng Syekh, hatur nuhun konon gara-gara doa Kanjeng Syekh, alhamdulillah bapak diangkat saking neraka kenang Gusti Allah. Tibang gara-gara lewat doang. Iki artinya apa? Peduli ne Kanjeng Syekhul Qadir. Ora rido lamun ana santrine, ana jamaahe, atau keluarga santrine, keluarga jamaahe, sing sampai kejebrus di neraka. Seperti doane baginda Kanjeng Rasulullah SAW, ora rido lamun ana umat sing kejebur di neraka. Sebab apa? Ning manakib sejen, riwayat sejen, Kanjeng Syekh adalah perpanjangan tangan saking baginda Rasulullah SAW. Barang esuk iku bocah tekaman ning Kanjeng Syekh ngucap ngaturaken salam saking wong tuane. Alhamdulillah wong tua kula wis diangkat saking neraka. Jereh wong tua kula hatur nuhun ning Kanjeng Syekh sebab barokah doane Kanjeng Syekh. Nah iki sebagian daripada karomah Sayyidi Sultan Aulia Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani. Muga-muga ya wong tua kita sing wis ninggal durung pernah dodok ning tempat iki, tapi kita dodok ning tempat iki milu manakiban. Muga-muga kesalahan, ya, kehilapan, dosa-dosa wong tua kita almarhum almarhumah senantiasa dihampura nang Gusti Allah. Lamun emang anak ning siksane Allah sebab barokah anak, mantu, putu, dodok milu zikir bebarengan cinta maring Kanjeng Syekh, barokahe Allah angkat siksa anane alam kubure Allah dadikaken raudhah min riyadil jannah. Amin ya robbal alamin.